Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana-pana marga Samirana lan warayang panca bayu wisikan gulingan lima Tokok wonten pengendi kowe ngadhawuh sinuwun Sang Prabu Gadadarma lan kowe mbilung wonten dawuh kanjenge negara Ngalengka Ndraja ki mau wis kepungkur adoh negaraku kobong tek Brubuh Ngalengka pemale kabeh padha modar matiya ragane Dasamuka Aku wis mudhar ning panggah isih dadi ratu, tetep dadi raja kok. Wah nggih. Niku naminipun pengpengan wong dadi ratu kok nganti sak mudhare niku nembe sampeyan niku. Negara pamanggantungan iki swarga mulya tumraping Dasamuka. Swargaku kamulyanku ingkang sejati. Mengkih rumiyin sinuwun ingkang sabar. Mriki niki nggone Sukma Sasar. Mriki niku nggone ilu-ilu Banaspati Dempit Jerangkong Marudaya. Mriki niku nggone Sundel Bolong. Apa rumangsane sampeyan niku peh ketoke mompyor ngeten niku rak sing nyawang sampeyan dhewe. Ning niki sejatine mencok teng kayu watu. Sampeyan niku manggon ning panggonan sing ora sak mestine, ora sak benere. Kudune nek gedhe labuh labete utama tumindake
jujur pakartine, suci atine, manjingin niku teng swarga mboten teng kaya ngeten niki wau. Sapa sing ora ngundangke jamanku dhisik dadi ratu ning Kalangkondraja? Kondhang sakpole sampeyan niku le dadi ratu. Lah wong gamane sampeyan niku mau rikalane sampeyan niku isih sugeng mawon gamane naminipun Trisula. Pri niku nuwun sewu, tri niku apa lho? Telu, tri kok ora ngerti. Trisula niku pucuke telu niku gamane wong wuta mboten nampik ala kelawan becik bener napa luput murka napa rahayu. Tri niku werdinipun telu, sula niku wau landhep, landhepe telu gamane bangsane wong murka niku dadi perlambange Triguna, nggih niku rajas tamas satwam utawi alwamah amarah supiyah. Oncane piye kok? Kena dipangan nek sampeyan niku. Weleke teng mriku niku sampeyan niku karo ponakane ngantek tele-telete. Ponakane ngantek mendem kenceng. Mung perkara sampeyan le bubrah kahanane kok. Mesti wah dipangan ora dipekewo sampeyan niku. Mula sapa sing ngadepi Dasamuka niku kudu padha njaga marang nyawane dhewe-dhewe. Kelingan boten sampeyan. Rikalanipun bedah Binggala, bedah Ngayodya, Maespati sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau. Prabu Harjuna Sasrabau niku pangtantang mongko lagi cangkrama karo bojo-bojone. Lah bojone Harjuna Sasrabau ki pirang, Kang? Harjuna Sasrabau ki nduweni bojo 800 ngono. Upama ora wong sekti mandraguna apa iso kelakon nek wong sak lamrake menungsa lumrah sak jaman saiki walah wis modar longkenan. Nggih bojo siji le ngayahi bingung sing aneh 800. Lah ngene niku mongko lagi cangkrama niku lagi seneng-seneng karo bojone mangganggu amuring. Dadi brahala gedene ora elok sampeyan niku dicandak, tangan sampeyan niku dibondo. Digledhek nganggo kereta nek sampeyan tekan jaman pati ngeten iki sampeyan mboten eling nggih sajeke urip sampeyan mboten pikantuk pangapura. Oh, wonten dawuh alon wae lah mulih. Kowe ora bandangan nek le. Aku wis tau crita karo kowe. Nganti tepekaning kala mangsa iki isih ketok citraning Sri Widawati sing nganti saiki tak buru-buru wit semana. Kowe ngerti kok ayune Widawati umpuk undung nganti Dewi Sinta tak colong nganti entek alas entek ngomah ora kumanan apa-apa. Aku nganti mati ngene iki mergo durung kelakon gayuh Widawati sing ayu tenan. Entek bandaku, entek wadya balaku perkara wong wedok siji Sinta. Wong wedok niku wanyelke kok ngerti sampeyan. Wong wedok niku wanyelke. Nek ora syarep nyawane nyedaki wong wedok niku walah tenan nuwun saestu. Nah iya nyatane penggambangku ya nganti tele-telete. Lah wis eling kok bojone wis eling. Demen rak diracun demen. Pancen wong gandrung niku nggih ngaten niku, Mas. Kula baleni meneh, wong gandrung niku nggih ngaten niku. Dewi Sinta niku nggih ayu akarya lamong, ngoten. Akeh priya sing kepingin boyong dadi kembang lambi, akeh sing pating celemong, akeh sing gandrung kloyong-kloyong. Wong lanang mung pating plenggang-plenggong, plompang-plompong merga padha ora kuat nyawang bunderi bokong. Ampun. Mula kula mling sampeyan nek nyawang wong wedok niku aja nyawang bokonge. Ha mbok pasuryane ora pati temonjo nek bokonge niku megal-megal oh medeni wong niku. Regane larang nek mung pantere sing gampang entek ngono nek. Kula elekke ampun sok gandrung kalau wong wedok nyawang bundere bokong. Walah pun tenan. Mongko bokong saniki niku akeh sing do pasangan. Lho ngoten. Aku ora bakal mendho kok. Lah pripun? Sepisan iki aku terus golek itu sing Widawati. Sing kaping pindhone aku ora trima.
biyen jaman Sugengku diorak-arik dening titising Bathara Wisnu. Ora lega rasane atiku yen durung lebur centeng Larasmati. Lah orek jenenge Ratu Darawati kok. Tansah marpamoning sukma sinukmaya minah ya wingasepi. Sini pentalenging kalabu pambukaning marono ing yung sampeyan ngrasani titising Wisnu melih ajeng dadi napa niku mengke Gus arep laku dedemitan kok kirap nomadya bala pawang gantungan dina iki budal kok